Yuh. Penonton yang ada di pintu masuk kami mohon untuk mundur. Yuh. Ayo. Gandum. Teguh Purnomo. Yuk. Po ame-ame. Hey. Dum. Po ame-ame. Yuk. Gandum. Alias Teguh Purnomo. Suwe ra ganong iki. Suwe iki sing ulane mau to sing diulo mau. Ah iya sing diulo mau. Suwe tenan ora ganong. Lali apa ora? Iki omahe suwung iki. Bapakane mawangi anak bojone nang kene. Ah iya. Iki sak omah bedal desa. Iki apa iso iki? Iso. Sing rasa siji. Apa? Selingkuh. Rawani. Tot ke bojone anake kok. Yuk, yuk Mas Yo, Gandum Teguh Purnomo. Yuk. Topeng wis meh padha. Heeh. Iki mbiyen jidanku mbiyen. Malah ape topenge. Iya. Oh yes. Oi. Yes. Oi. Oh iya. Apa sing ngendangi Irsa apa ya? Ayo Jo. Iya. Oi. Luar biasa. Yeah.
Ya. Wong edan iki bebas kok, Nduk. Nggih. Wong edan iki bebas. Oh, bebas wong edan. Mula ngono dadi wong edan kabeh. Nggih. Petarane anyani kuwi mau. Ora. Iki mbiyen, Cung. Iki mbiyen ajudanku iki. Pak, Ibu moro, Pak Kidul, Pak. Oh iya. Zaman rekon kali ya. Nang belakang layar berarti. Oh. Ngene to, Be? Nek gone iki sing luweh rekoso saka iki ana ora? Oh, ana, oke. Oke. Kira-kira nek kene iki duruki seplit sing licip-licip ben iki lagi grotal kabeh lho nyapa. Karena bola-bali iki apin, apal to kowe? Ya wis kaya biasane ngono kan lho. Heeh, tahun Pak Alvin ya lho. Mau arep diuruki ndok ning saiki regane larang. Mesake lho. Mas Budi, apa? Iki iki cara-cara komplain. Komplain. Sikile do bolong. Heeh. Oh. Mergane iki lantene iki penuh dengan duri. Onak berarti. Deritamu le, Cah Bagus. Deritamu, derita bukan deritaku atau. Iya. Nah, kayak Mas Omar kae. Iki nak cara wetan nganundung grandong. Deritin dong, ndak udan. Ora Pak, ora mungkin udan. Iki iki sajake papane pancen ora iso dikek. Wes di telepon wis gini kan ora suwe-suwe sing penting diseranani heeh gandung wis tekan kene panitia matur nuwun matur nuwun yo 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 ngono kuwi aku ya mesake karo sikilmu bolong-bolong seberapa jam ora apa-apa ora apa-apa yo santai wae nebali kok dikeki amplop karo Pak Alvin wis grimes ndung ndung berapa jam ora apa-apa wis grimes ndung oh yo oh yo ayo bisa dijenggong ro bapakmu weh. Iya. Wes karo diling-ilingi papane sing gone penak di. Iya. Oke. Oh iya. Yes. Oh ya. Oke. Ayo. Ayo Pak Pur. Dilongi Pak Pur. Woi ha. Pindah Pak Pur. Oh iya. Oh iya. Yes. Oh iya. Ayo Pak Pur. Ya, Oh iya. Hop. Nah, lunas. Yuk. Tasik pangandaran dong. Mulai kasih bayaran. Oh iya. Tasik pangandaran. Oh iya. Wes. Lea.